Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa aku. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran sentane bawana. Ayo, iki nata mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jolotra napa krasana? Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mani jajalan rezeki dari bawana iblis anak bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, nek kaene ora do lapor kowe tias tak dandani ndak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindake Prabu Darawati aja kelakon dosa. Konangan Baladewa bontut ana krincong sikilmu. Malah gawe kaget sak pengering Koko Prabu. Iki sowan Ngabyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong. Ana wigati apa? Ora kake timbal ana. Wigatine apa? Ana kawan padha sowan. Ya pancen sowane becik bar kakangku kudu ngluwi Wibawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong ning bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya Dimas. Prayoga nunggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepat kanggen kula munjatur ngesuk Madura Sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung Panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten. Ya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga monggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Bagong padha larja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma tansah pinayanganing kawidadan niring Sambikala. Iya Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok mepe klambi. Niki teno panas kono terus. Iya. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggonmu lungguh sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha larja sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawedatosaken jimat. Panakawan Bagong padha larja sapraptamu.
Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggep apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula, najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa, kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning panakawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang ki muling lelakon pojok plaret teng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger iki ngopo? Gong, iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to. Sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranatane praja. Wis ngerti? Wah, Jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben wae ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun piye Bagong? Nyun ngapunten kula mboten gawe klambi nggih. Ora apa-apa. Mendengar apa tidak? Senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi sawijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke ning Datulaya. Arep wong kere gedibal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra, diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru? Ngono kok omonge ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora usah ngandhani wong bapak ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantenipun Dara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Petro Bagong Podolarjo. Pengantenipun Dara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ya, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajate iki dhuwur endi? Mriki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni? Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi pira? Padhake ora. Wis Janaka ora dadi ngopo? Kok ora Kasinggihan. Petro dalem ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatur Maduka Sanata. Iya Petro ora dadi ngopo? Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal condro niki bapak lara. Lho. Bapakmu nandang ruga. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah, ming meneng mawon. Sentek ati kula. Ya, Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le? Aku ki penemune dhewe. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarane bapak gede.
Kan ra urane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dingklukne ra pecele ngene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Oh, kula mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambahke bapak niku kula goleke Brahmana wiku winasis sing wong pinter kula kan dampeni karo bapak niku ya wis madal saring usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula kalih gareng kalih Bagong niku nedeng lek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kalih kula kalih Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene sinambi mundi pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Bareng ngoten niku nggletak melih. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo kasidi. Apa? Kasidi player. VCD kok kasidi. Senen ilekmu kowe kok. Profesor di kaset iku. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Kanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sos. Ajar ora. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun Bapak sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk dinten niki sabibaring masiwaken ndara kula Puntadewa Werkudara Janaka kula Sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waliyanipun Bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labet dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa to sababipun kula matur mekaten hembanipun Bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa boten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon boten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika boten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petruk wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midhanget yen to bapakmu nandhang ruga. Nggih. Lha iku bendina yo nangis. Teng omah niku bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kalih kula ra tau gelem. Wingi jek pas kira ana aku lho, Tru. Ora tau nyedak ora gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangetan kok, Gong. Niku lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak, Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petruk, dalem. Aja ngluputke aku ya, Petruk. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus Kelima Sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe napa? Mara gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep 5. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula. Oh. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kowe. Kaget aku.
Yen ngapunten ae. Kaget kula ki yo, kok dadi Drasdewa mboten wonten iki pripun? Gong. Drasdewa ora ana. Lho, lek nyarekke jam pira? Ora paham saiki. Tegese ora ana iki ora ana ning Pasewakan. Heh? Ora ana ning Pasewakan. Lho. Endi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa apa pun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora mathuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kaliyan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara, tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Merga Sedewa ngukuhi pustaka Jamus Kelima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapain, Tru? Menengo. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Tru piye? Leres sampeyan nundung Drasdewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Drasdewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kali Ndara Puntadewa kali Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Drasdewa nek kula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnanono ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Drasdewa niku karepe piye? Niki mergo sampeyan nundung Drasdewa, bapak kula iso kejek-kejek. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng Karang Kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Tak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene tak omongi. Heeh. Ndara Werkudara nundung Drasdewa. Wus. Mergane Drasdewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Terus Drasdewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. heeh. Monggo nek rango siji ki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahnya kowe nesu? Lah ya iki mau. Atis. Ora ana ketoke ora ana sing nggo nesu ya, Tru. Ndara Werkudara nundung Drasdewa. Mergo Drasdewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Drasdewa terus ditundung mergane wani karo Ndara Werkudara. Terus Drasdewa lunga. Heeh. Lah ya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Drasdewa ora kondur, iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat nggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Gong, anakku ki goblok banget. Wah, wis kowe rasa nesu. Ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro.
Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. oke. Rasa suluk, rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti ku bapak ora kelakon didep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekaning pati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kowe iki nesu karo sapa? Werkudara, kok ngerti aku? Siramu nutupi kok. Ah, ngono luwih cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho? Yo. Hah? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kowe tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko takon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku njlentreke ngene, Pak. Bapak terus mari ya, Tra ya. Heeh. Bapak mari nesu, Ndaraku pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Jodi mati. Panjen bapak war nesu karo aku kon mara. Ora wedi ya, Tru. Liyane. Pamane apa? Nek bapak nganti nesu karo sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak apa? Apa ya? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Yaiku kekuatan lahir lan batin. Kowe cilaka nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gicokmu apa ora? Kowe iki mung batur kok dlangap-dlangap. Ucapmu ning Kedatonegara Ngamarta. Werkudara ki apa kaya ngomong kuwi piyai. Kuwi bendaramu, ora sampeyanmu dhewe tau naunake. Terus padha loro mungsuhe saiki terus. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Lah kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliya. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengane perut sing Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tro, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Karepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung adoh. Terus donya ya, Tro yo. Yo. Bekakang nendran. Yo, ora apa-apa kok. Yo. Manuk semanik jajalan surtane bau iblis anak. Ratu diancam karo batur-batur aja ngopo batur. Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mboten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mireng sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi dardah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi.
Mlayune nek ndi ya, Kong? Aku ya ora ngerti. Aku ade kok klipat lunga. Ayo Kanang men. Ketok gayenge. Oh, gunung atos ora. Komen ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Darawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kreta. Heeh. Titianing Sinuwun Darawati iki kreta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki. Ha. Ayo kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Ha ta, iki lho, Mbak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute. Ya. Ngati-ati lho, Gong. Udu gak terus. Udu. Wong gawa botol. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Embo. Poneng Darawati wae ya. Jujuk Darawati. Neneng Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamur Lima Sada mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamur Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Bang. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamur Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditunduk Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya lho. Ora ngrekasa to? Heeh. Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, kuarak. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya matratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sembuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Gaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Gaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak
tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Mbok mudhar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela cambak sira kula diplucuk. Mudhar kula. Nek Bagong musuh Garwaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya ora wani, Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garwaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudhar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh nggih. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa araku. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jolantran nang Krasana. Weh, adalah persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mani jajalan rezeki dari bawana iblis bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso kowe ora iso, aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Petruk kandhong polong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Darawati aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe kedo ngampet ambekan. Itu tadi ayo. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njone nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah.
Wah. Ketoke Werkudara ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya semua. Ya wis Kurang gede kok. Wah. Sing jeneng kurang gede iki suarane kurang gede. Ayo coba ngampet-ampegan swara weteng. gede ta? Gede ning mambu. Mau Gede kok mambu ra. oke wis. Wah. Kurang gede neh. Sithik, Kas. Wah. Gede ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Ae. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawi diri. Ora munggah medun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasa omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ono kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora kricong sing entuk kene. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ora sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candhak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblise Petro iki. Weh, waton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa.
Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petro ora ganti ujung greten Mandura jeblok sama tandai. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomong enak lho topeng. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodiwati. Bojone pira? Bojoku ana waduh. Wah, duwer. Wonten timbalan. Bareng pun Kakang Prapta negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai bandeng karo macan. Nggih. Ora pati nduga ngono lah kok dadi kae kok Prabu Mandura kok perang karo kok Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak pisah kok Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Ayo amo. Aku yo. Iya. Kok Prabu. Ya wis arep. Kok Prabu. Prabu sepinten kalebatanipun ing Rayi Tadah Wadana kula aturi sareh Prabu Sareh-sareh piye? Ora trima ngatasi Nata Mandura Prabu Blodil kembali karo menungso jajalangan. Setyaki kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Prabu kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano Setyaki. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu joto sing kabeh. Sabar. Kok Prabu? Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala? Weh, salah ngece ala. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Raja Majapahit.
Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki Ratu Mandura. Pun sami kok ngatri mawon. Kok Prabu Ndrawati lengkap wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun kok Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna marane kono. Iki. Waduh, Yai padhae Kakang. Wedan. Werkudara, wis ayo. Dimas.